Dadamu. Iki jalukamu. Jalukamu. Kok ora apa-apa kowe njaluk dikapake rek. Bat lo. Hai lo, wet. Wayat. Mati nek. Oh, bongko we. Wah. Ya drone we. Wah. Wah. Wah.
kene iki biyen jenenge Bintang Samudra. Nek Patih Lorek ngene iki biyen jenenge Patih Bintang Samudra. Ngerti? Ngerti. Sapa kon aja mati tanpa aran? Raden Sanga-Sanga putra Arya Setyaki. Lagene anak Setyaki, gembelo ndasmu kowe le. Remek ndasmu. Arep cara kepiye? Tanganku bening. Tak nggoni klambi lorek. Ben ora ketok. Awas. Aja mbok kira putih pekulitanku nanging iki panu sing rata. Hot. Nah, ngono kowe. Ora mati derajate apa? Oh. Tandak dase. Gedhukne kene. Idak cengelmu kowe. Mudyar kowe. Anggepmu apa? Bintang Samudra iki wonge. Yet. Lho. Pancen kowe wong kendel. Wis diantemi bolak-balik kok panggah maju ae. Hut. Wah. Loh. Sik tatane tangan. Wah. Rada kelet. Klambiku nganggo pernis kelet. Hut. Bah. Mudyar kowe. Bah. Loh, edan. Hut. Bah. Hut. Bah. Bah. Nek kuno sumbarmu. Tempiling pisan jengkelang. Gage sing ora trima rene. Mangkate kemaki. Jajane ndisiki kowe. Apa ki? Ora mutu. Mbok wong iki didelok saka cakrike lho, ketoke wonge cilik ngene iki ning nek nyambut gawe mitayani. Kancane sik nang mburi wis ngutek-utek kendang sik. Ben oleh penganggep. Delok ngono kuwi. Dadi prajurit ki sing kena kanggo patuladan. Aja ngono. Wong kok menggrumat, grumut. Wong ki dadi prajurit sing sigrak, sing semarak. Nah, kaya aku ngene iki. Ki nek disampake trok jleng ngono ki. Balungane lirih apa-apa lirih. To kenonge ora sak kerep-kerep alang-alang wae. Mergo kuwi wis tangan tuwek. Coba padake wong enom. Ayo. Nek mbiyen ngono kuwi trok jleng wong to. Dadi sewengi iki gur pirang tonan ngono ya mesti wis nyekel 50. Awas. Leno pangendamu konangan carang panigas remuk kati swalang-walang.
metu. Kok lah gamelane wesi kok jedak malih wong perang malah ngreget-ngregeti sindirke ora kanggo gawe. Pancen yo bener, wong nyambut gawe iki kudu sak titahe, ora kemrungsung. Dimatke. Nek wong biyen iki apa-apa kuwi mat kok. Ngene iki nek nekuk ya benake. Ya sak penake dhewe baleke meneh ngono. Entas ngono. Suwah. Wis deboke cendik kek. Mulai numpang endamu mati dening aku. Kowe sapa? Bagus temen, cakrak temen. Ning wis rada tuwa, kowe sapa? Aku Patih Tambak Ganggeng. Patih Tambak Ganggeng ngopo rong mati? Durung, nyatane cek urip. Umurku sak mengko wis 75 taun. Wah, dek ijek nganggo rompi. Ijek gleleng kowe. Kowe sapa? Carang Panigas Jaya Karneli Panigas Rikma. Jenengku. Awas. Hot. Ketara gawane. Hai. Biar we. Kenek mati kok. Aja seru-seru, men. Napa? Awas we. Mutar we, arep apa we? Piye? Apa? Hai, tatat. Loh. Tuh. Ot. Hut. Loh. Hut. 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 Ditamu sik. Lah. Hut. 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 Katon lirgin sangalis risang mawe gandrung sabarang kadulu gage tangyo rupane kaya kenthongan kuwi rene Yata Larta sang Yodha sang guru kula yen pangutusa sang Sri. Piye. Wah, gacak temen iki. Aku ki nek nang desaku peng-pengan. Ya gagahe, ya nyoreke, ya kemlintine wis entuk ning ana ngarepmu. Wis ora nyorek. Jenengmu sapa? Le. Arya Sasi Kirana. Sasi Kirana. Sasi wis ngarani Kirana sorot. Yen ngono sorotmu kaya rembulan. Nadan kowe Sekti Mandraguna Jayang Palagan. Kendhitayat nimang kadang dewa. Sumuk nyawang nyidam terblok wandamu. Nek kurang sekti Megura kurang gaman Bedatya. Konangan Jaya Karneli tekan mati.
ning kene kowe iki didol ora payu. Kae iki piyayi-piyayi kabeh wong peng-pengan kabeh, mule. Apikmu kuwi kok ning omahmu dhewe kono. Nek kene aja mbok pamerke kae turun Gatotkaca ya. Kok sapa brengose crapang nika turun Gatotkaca. Jenenge Sasi Kirana. Mburine kae meh padha nika kakangne turun Antareja Danurwenda. Nek mboten gembol dhuwit mulih mawon. Mengke timbang sampean nantang wong terus mang semayani sesuk ngoten nyang pikiran mboten penak. Lambemu menengo, meneng-meneng pripun? Ah mengke nek kewirangan kula melu isin. Nek imbang-imbang padha bobote kok. Nggih bobot ngrika nek kalih ndika. Ngibarate timun mungsuh duren. Durene aku ngrika. Sampeyan timunmu mboten. Timun basa. Aja nggunggung mungsuh. Mboten nggunggung ning sak nyatane nika lagak lagon lagane mboten beda kali gerangane. Apa yen njuh mabur kaya Gatotkaca saged. Ngono mabur. Apa ya bobote kaya wesi? Kaya wong tuwane nggih padha malah abot anake, luwih lemu anake. Apa sekti kaya Gatotkaca? Lho sekti padha nek sektine padha. Apa ya sugih kaya pakne ngono. Mboten sakokan sing dirembak. Nek pancen wani nggih wani, nek wedi mundur. Ben diganti kalau sing duwe dhuwit, mundur. Kae mbiyen critane wong tuane Sasi Kirana gawene gelut karo wong tuaku. Nggih, anggeripun Gatotkaca kalih Bama niku pun peng-pengan niku. Gelut dedrek niku. Saya nek lakoni Kikis Tunggarana niku rebutan Kikis niku. Wah niku mboten enten sing kalah, mboten enten sing menang. Jarene wong tuaku sing menang, mboten niku gebak niku. Niku lak mergo diapusi kalih Ratu Ndarawati. Nek jane padha-padha kiyate niku. Ingkang Rama niku diuntir gulune mati ning urip meneh. Diuntir mati urip meneh. Mangkung pecah niku dinteni sedelok men pun dingil-dingil mleh. Prabu Bama niku diuntir gulune diel ngono mati mengke dinteni sedelok nganten kalih udut men pun tangi mleh. Arep kadang dewa ora wedi kok. Nek wani ampun wedi ampun wani. Trajange dhewe. Menang kok kalah. Kalah. Wis ngalamat iki. Angger mangkat ditutke manuk bence kuwi ngalamat elek. Ya ta. Mau wis muni mak kekek. Nah. Enek tandane meneh. Angger enek wong jajan ora dientekne. Kuwi yo ngalamat elek. Lah nek wong jajan imbuh, kuwi wong kaliren. Nah aku ndek bengi ngimpi dirubung sendok kok kon menang kondi. Kalah. Yo kalah cacak menang cacak ditutke tolong. Tutna. Gurar kewirangan nek tut. Yo rene lho, Mah, aku mulih. Meneng kono isin nek ndaraku kalah malah aku kepruki genti. Monyong aku. Ngene wae arep duwe gawe. Nek saiki diantemi wong ora sida ewoh. Long rene, Mah. Aku nek ndek gawe ngene iki ngati-ati uripku. Aku
Iki sing jenenge Sasi Kirana iki. Iya. Kowe wong Trajutresna. Iya dasar kepara nyata. Mbiyen bapakmu gawene njotosi bapakku. Saiki genti anake lanang Jatasana le. Kake iki anake lanang Jatasana urung nganti nyekel ndasku remuk dhisik. Lah. Long, rene lho, iku menang lho, menang lho. Genah lho iki. Entut. Menang apa? Rek gayane tok, lumangsamu nek wis ngono kuwi terengko menang. Kuwi iki mung gayane tok pertintan-pertinting. Delok engko jotos pisan ambruk. Kaki males kowe. Hot. Hot. Arep ngopo kowe? Hot. Wah. Remuk to kowe. Tibak kirene. Yet. Arep ngopo kowe? Long, menang long. Long, rene menang. Long. Arep apa kowe? Hat. Hut. Sawangen kok. Prendene ketut. Wah, keranjingan kok ana bolongan ning kene, Pak. Long, rene long. Wong edan iki kok kowe iki nang kene iki ngopo? Aku ora seneng karo bose. Dek ngono. Ah wong kancane diwenehi THR kok aku ora dhewe. Ayo serik ta atiku. Aku nek ngono kuwi carane. Wong rombongan ki kudu sing adil. Nampa 50 kabeh, nampa 100 kabeh. Anggepe iki apa? Lho, salahe kok kowe ora nyang. Ora nyang ki hak pribadi, ora kena dicampur-campurke. Aku ora lagi dinas. Wong nek dinas ki ora kena ngono kuwi. Ya, kowe nek dipecat mbuh. Pecat ya men melu campur sari. Wah, Edian, cincingke jarike. Iya, iki Sasi Kirana. Hot, hot, wah, hot, hot, wait. Yo. Yak.
Meh padha aku dulure lanang. Oh, sapa? Danurwendo. Awas. Hut. Hut. Wah. Hut. Wah. Wet. Wah. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Wah. Hai. Ba. Ba. Ut. Ba. Apa iki? Hai. Hai. Walah salah. Eh. Wah, ana wong penak-penak lungguh, penehi gawean. Waduh. Wah. Wah. Weh, lah kok Eyang Mandura piye kok? Long. Long. Maju long. Rene. Oh, karepmu. Iki apa? Aja wiyat. Mati tenan. Kowe iki kandhane ngeyel penging rono kowe iki. Kono kuwi nggone bebaya kene. Nang ndi? Ning jugangan ngene. Nah, mlebu rene. Amuk Suramrata, Jamrata. Imbang-imbang wong sapa kirputen aku iki Baladewane. Menenga. Baladewa. Tata ana sing liwat neh. Kok ayang-ayangane gedhe Perkudara. Kakangku nak liwat-liwat neh ping sluru. Ya rada cilik. Anak Antareja sapa? Danurwenda. Sasi Kirana. Sing konyeng ae ta. Sapa lho? Sik. Oh, Kresna. Dek Kresna. Are tata nek ngenteni liwat nah. Nih ta. Ndangak munggah. Lah, ra ireng ta. Lah Ratu Ndarawati iki ireng Kresna kuwi. Wah, ora ngandel kok temanno niku nek bali lah. Ta. Kresna wah ora ngawur. Kok Kresna piye? Metu modar no tutuk ndase bongko niku. Sik ndelok Kresna ora liwat. Mbok menawa kok liwat. Lah liwat neh. Lah wis. Weh. Wis ora ireng iki Kresnane. Oh, lah nganggo jin. Ora ireng. Lah dikatoki.
kala narpa kresna tan tulus nyakra ring Resiwara Jahnawi Suta Suwarka kula wonten dawuh pangabekti kula katur yang iya tak tampa nggih setemene pun Yang Ndrawati ngungun kabeh para prawira ingkang golong kelawan Kurawa sak ora-orane sumitraning Duryudana ingkang wis padha kapilayu akeh kang padha teluk uga tumungkul marang Pandhawa samengko wis manunggal lan para kadang Pandhawa nanging apa ta sebabe dene kowe duweni trekah kang mengkono ingkang tinemune mung bakal andandang dumadining karusakan rusak ing negaramu lan remu ing wadyabalamu Swarka aku ngerti sining atimu legetaning rasamu mung kepengin nglebur centeng Malespati kowe mrinani marang patine Bama Narakasura ingkang sayektine kabeh mau wis tinata dening Kang Akarya Jagat. Ora mung Bratayuda nanging uga perang gedhe Gojali Suta iku gaweane dewa. Pune Yang Ndrawati iki mung sak drema kari nglakoni. Dasare Wisnu jinejer ana ing donya iki mungkin Arya Pancaten bakal ilanging angkara murka. Lah kok dadi angkara murkane wis ilang saka lumahing bumi Ngastina. Saiki kowe nguripake angkara murka ora bisa ngendhaleni hawa nepsu. Ngerti ya nggih? Apa ingkang nyababake perang gedhe ana ing jagat iki sayektine dasare mung ana papat. Siji rebutan bondo. Rebutan bondo donya merga menungsa iki sesinelut ing kamelian babakan kang kasat mata watone didelok nyenengke ya kuwi sing digoleki karo menungsa. Sepisan. Kaping pindhone wanita. Perang gedhe donya iki uga akeh ingkang dadi jalarane ora liya perkara wong wadon merga menungsa mono ginubel sawernaning kesengseman godaning mripat menyang kasulestian kuwi ingkang ndadekake menungsa wuta paningali. Kaping 3 babakan kawasisan tegese kepinteran akeh wong donya ingkang padha rebut bener penemune. Tontonan Jaban Praja kono. Wong padha peperangan, wong padha rebut pinter. Banjur ingkang wekasan babakan panguwasa. Yen panguwasa mono derajat pangkat lan kelungguhan ora kono ora kene padha. Rebut ngarep merga kesurung keselak padha pengin diajeni. Yen wis mengkono kuwi olah pekertining cipta rasa ora nganggo dasar kautaman anane mung padha milik gendong lali. Nek wis milik gendong lali banjur wuta paningali kowe ora weruh aku iki mbahmu rumangsamu apa mungsuhmu. Minggat ning ndi mo? Kesah. Duwe putu kok ngono. Aku so nek duwe putu aja ngono kuwi. Anak putu nek ora seneng karo budaya aja dianggep anak putu. Wong nek budaya kok ora ngono kuwi cak-cakane. Anggepe apa? Dibeciki ora weruh. Kewan wae diduplak panganan lulut. Setya bekti karo sing ngingoni. Menungsa kalah karo satu kewan bangsat iki. Apa Prabu? Menika lak putuku. Lah putumu lak ya putuku. Nggih sampun.
mestenipun wangsul dhateng Traju Tresna. Bali men. Ora balik gecek ini. Ratnara Sang Arjuna semunira kamanungsan kaserpan tingkaing mungsuh niran padha kadang Yayi Kaipe kula wonten dawuh Koko Prabu ora gampang ora gampang aja dupeh putumu paripurna banjur cak-cakaning tumindake Siadi nggonmu ngajar menyang putumu kaya menyang anakmu lanang. Siadi uga kudu eling bocah enom mono. Blilu tau pinter durung lakoni. Inggih. Mula sing jenenge wong enom kuwi tegese ngenam-nam laku nata-nata pikire, merenah-merenahke uripe. Inggih. Merga wong urip mono dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa, yen bathi bathine sapa sing didum. Jer wong urip kuwi tanpa pawitan, pawitane ya mung nyawa. Koko Prabu inggih. Iya. Kurangane Siadi apa? Ngene ya, Di. Wong dadi ratu mono kudu tekun pangidepe lan kudu semeleh rasane. Mula jarna lungane putumu jarna dhisik. Ingkang bakupun Kakang Titi mangsa iki kelawan sira Yayi malah kaporayo munggah menyang pertapan Saptawarga sowan ana ngersane Kanjeng Hyang Matswapati ya sang panembahan Durgandana. Ingkang saksedane mbahmu Begawan Abiyasa Kanjeng Hyang Wirata seleh keprabon banjur mertapa ning Saptawarga yen ngertawu. Inggih Koko Prabu. Ya dikepiye wae kae pepundhen. Mergo atmajamu paripurna iki ketemune darah Mandura karo darah Wirata. Koko Prabu mestani darah Mandura pinanggih kalian darah Wirata. Iya. Abimanyu kae anak Sembadra karo Siadi. Sembadra kuwi putra Mandura, putra putri Mandura. Eyang mantu Dewi Utari atmajane Kanjeng Hyang Bagindo Matswapati. Darah Panterwadon Wirata tegese tuntuming getih balung lan daging Wirata karo Mandura ya iki mengko ingkang bakal bisa ambawani Yadawa madhangake kang padha kepetengan. Nurwendo kula Hyang ngerti ya negara iki kaya nandhang lara ayu sethithik kang ngungkurke akeh kang padha ngayunake mula kang remit nggonmu nata prajurit ngestaken dawuh paduka Hyang yen ana tandha-tandha bakal jungkeng kawibawan yen kena elekno sarana aris luwih dhisik ewadene bondo kalane ceklen lebokno pakunjaran aja nganti pakarti ning mungsuh kang ana jroning sesingep bisa ngobong pura Ngastina. Oh
Setu sore akeh kancane nyang kenceran. Oh. Oh. Kepenak. Acane. Ayo, salah. Tunggal. Ayo. Ayo, Nani, Nani. Urung mau. Acane bergese. 1 2 3. Ya. Nah. Papa cakra modele. Tambahi wis, ayo. 1 2 3. Ketok nek nglilir. Aneng pinggir gisik ngerti kanthi mirip sesuwun aku memulih ayo ngulon. Sing sayo tok tok slow genti surup surya kaya wong bingung oh. Mataram tuk tuk halus geyong mas kentil mas kiyong mas kentil Keong kendil Kawi lima putra priya janjangru tuk tuk lulus saka pendadaran Mrawasa angkara murka. Apik tenan. Wah, remen aku. Ya arang-arang sowan menyang Nganjuk. Ndelalah ana jalarane aku ditimbali karo Pak Camat. Remening raos tanpa pepindhan kula nderek nyengkuyung anggenipun mengeti kamardikaning bangsa ing sampun 17 taun. Mboten wonten kejawi namung ucap syukur kunjuk wonten ngarsaning pangeran ingkang murba jagat menika mugi-mugi anggenipun para warga ing Kecamatan Lengkong niki tasakuran ing dalu menika saged pikantuk ridha
hidayah lan inayah saking Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ambabaro katentreman karahayon meningkat pembangunanipun wonten ing lengkong sak kiwa tengenipun di bawah kendali Bapak Camat lan Bapak Kepala Desa. Amin. Wah. Jan. Nek wis nganjuk ki wis entek pokoke penonton wayang ya edine ya penine ya budayane ya le menghormati menyang seni ya penghargaane terhadap para budayawan lan seniman. Nggih sampun wong salawangsul aturaken. Mila kula remen bilih nganjuk kanyatan ngantos wekdal dinten mangke tetep dados daerah wayang. Sampun to dipun tanding sak Indonesia mboten wonten jumlah penanggap wayang ingkang ngungkuli nganjuk kathahipun mboten wonten. Mriki sak ceke piyayang digawe mesti wayangan. Instansi-instansi lan ugi badan usaha milik negara napa sanes-sanesipun warga masyarakat kletek-kletek sithik mesti wayangan nggih. Mila mugi-mugi kawontenan kados mekaten kala wau tetepa ngantos benjang mboten wonten lunturipun senadyan generasi panjenengan sampun gantos lan gantos anak putu buyut canggah. Nah, seni niku kudu dileluri, mila leres dawuhipun Pak Camat kala wau. Anggenipun ngawontenaken kabudayan gelar wayang kulit mengeti kamardikan saben taun niku mboten nate kendhat, mboten nate lowong. Sedaya kala wau labet saking greget gumreguting raosipun anggenipun tansah leladi dhateng warga masyarakat lan nyugata lelangen supados saged dipun nikmati dening sedaya para lenggah. Wong Bung Karno niku nggih pecinta wayang. Dadi nek sang proklamator niku dipahargya diaturi wayang niki mboten kleru. Bung Karno niku wayang minded. Istana Negara niku zaman Bung Karno ben sasi mesti wayangan. Dalang kesayangane Bung Karno niku almarhum Ki Pujo Sumarto. Ki Pujo Sumarto menika gurune Pak Narto Sabdo. Kuwi dalang kesayangane Bung Karno. Lah sakniki mawon wayang gamelan ijik teng istana nika. Ning nek sing nggih wayangan kula teng TV teng panteng istana nika pun kagungane Pak SBY piyambak nika. Mboten ngagem gamelan istana merga mbok menawi kepengin nganyari gamelan wayangipun piyambak saged ugi. Ning lugunipun gamelan wayang istana menika tasih. Wah, mbiyen wong kula fotone nggih duwe kok. Jaman Pak Tristuti ndalang wonten istana niku nggih Bung Karno lenggah ning kursi ngagem peci. Wah, jan sangar ngono ketoke. Nggih, awon tanpa rupi Mayang Kara menika nggih sampun sobo wonten istana nalika 2009. Ning hawane niku wah, luar biasa. Mboten kaya teng Tarup ngeten niku. Gawat. Rumangsa kula niku enten aura sing berlebihan ngaten ngantek sak eneng-enenge wong iki ngantuk. Sing nabuh niku merem kabeh. Ngantek keprak ku tok jug niki tetep wis. Wimbuh apane? Mungkin aura-aurane wong biyen jek ning kono yae. Nih alhamdulillah ya tetep tutuk sewengi ning jane mbiyuyut matane. Maksudnya jane ya ora bacutan kok ngendi-endi lho ning mbuh ning. Dasare tunggoni presiden uga nganti tancep kayon mila nggih. Dek semonten nika genduk mega tasih kula jak. Dijak sowan ning istana. Dek semono ora ngerti nek malah ora kenek dimong. Yes muga-muga dipun tampi wonten ngarsanipun Allah. Wah. Sinden cilik nganjuk wis anggere wis gedhe tuwuh meneh sing cilik. Anggere tak gawa nyang Solo sekolah ning Institut Seni gedhe dadi perawan duwe pacar kene tuwuh meneh sing cilik. Wah, susul menyusul sambung menyambung apik tenan nganjuk. Wah, generasinya luar biasa. Ngeten iki, aku seneng aku. Aja mung sinden ning pengrawit ki ngono. Luwe-luwe penggender
tukang gender sakniki golek-golekane angel. Daerah Jember, Banyuwangi mriku ndek ben kanca kula kandha pun nek penabuh akeh ning golek penggender angel. Ha iki mula niku nek sing do iso gender ki do melu rono. Ngene, ngopo ning kene ngukau-ukai. Nah, mriko. Nggih. Ngomong. Nah, sik nyoba sing senior sik Bu Yatmi. Monggo Bu Yatmi. Ya jineman, sak keparengipun jineman menapa. Ning wah iya oh ha Lah wong Bu Yatmi iki le mungel uler kambang iki kira-kira wit pisanan nyinden nganti sak yahene kira-kira nek gruping 3000 luwih. Luwih no. Lah le nguler kambang nalika nderek kengramane Pak Tris Ndawar. Kengramane Bu Yatmi kuwi dalang kethek. Dek kethek to, Tru. Lho tegese iki kethekane iki hebat. Kaya Mbah Warsina Batu. Ya dalang kethek. Tegese ora kok dalange sing kaya kethek ora ning dalang Rewanda kuwi nek nyolahke kethek kaya urip tenan. Nah kuwi kengramane Bu Yatmi kuwi ya dalang kethek, super kethek. Wah, pinter mere. Tur nek mere iki nek lumrah cangkem tutuk ngene iki rak lumrah. Iki jek ngakep pipa gading. Angger mere iki malah diseseli pipa ngono. Dadi ngono kuwi karo ngemut pipa iki. Wah, jaya pong-pongan iya. Ha wong mere tutuk tok lamban wae angel kok ijik diseseli pipa. Muni karo udut kebal-kebule ketheke krak-krak iki. Ya kuwi. Ya. Apa Bu Yatmi ya njoh mere? Oh, iso kuwi. Mere ning kala-kala. Kuwi unine Doh. Lah kok ngono mulane kuwi wong iki lem mungel ngono kuwi to wit nderek Kang Ramane, terus nderek Mbah Narto Semarang, nderek Pak Anom Suroto ngantek Lejek ya. Terus nderek Pak Mantep, anu mengestoni Pak Purba. Wah, Nderek Mbah Purba. Wah, lah terus lah saiki nderekke putrane Mas Arif. Wah, lho ya dalang. Wah. Nah iya. Lah iki nek pas tindak ngene iki berarti putrane ora mayang. Begebluk.
Lagek prei kok begebluk. Lah ngono. Lah monggo Bu, sekali. Iya. Trinanten. Yo. Dah buyar wi. Dalem. Lah. Nderek Mbah Narto niku akeh sukane apa akeh dukane? Nggih kathah senenge. Lah, Nggih. rungokno. Susahe nek didamelke lagu ra lek iso-iso susah. Senenge ning Pak niku blobo banget tok. Mbah Narto niku blobo. Seorang dalang sing ora eman. Ora ngrungokke. Saya karo anak buah karo sinden-sinden ya. Gemati banget. Ya ta? Wong Arang. Badhe mayangi Semarang Surabaya. Jajane paling mboten ping 5. Lah nek dalange Purba 50.000 tekan Surabaya. Yen pangapunten nggih guyon ora sagelo. Ora kok. 50 kuwi. Rumangsamu ki piye? Kuwi nek dienggo jajan ping 5 ki wis nyukupi. Banter-bantere mie ayam. Lah pira to, Gong? Lho, 10. Lah apa ya warak lho. Ngene lho. Kowe 10.000 kuwi kon mbuntelke sego dilawi uyah. Kuwi wis wareke banget. Yo tak kepruk cengelmu koyo wong seniman kok kon mangan uyah. Ya wong ki sing merdi menyang budaya ni ya merdi menyang kancane. Iya. Ya Ning ngono mboten nek panjenengan ya ora util. Aku ndereke wis meh 20 tahun. Tenan kok nek adikku lanang iki jan. Jan ngalah banget. Tenan kuwi. Kowe ngono ki ya mbok rungokke, Truk. Ya tak rungokke kok. Ya. Lah kok mesti akeh sukane wong ikut dalang termahal. Wah. Mbah Narto Sado ki niku nek damel lagu niku damel bebono wae. Sapa sing iso sik dhewe sarungku PN. Dikai bonus. Nggih, pun disepaki arta. Oh, padane kangge ncerdaske uteke karo nggih to. Kowe Sapa sing iso sik dhewe. rungokno pe cong pe. Nggo nyerdaske polo kan polo to. Utek kok nganggo utek barang niku. Terus pundi sak ketika kudu apal. Nah, sing bener Masuk ki rekaman kok. Nah, ngono kuwi. Dadi tidak dengan sengaja Mbah Narto kuwi mendidik wong supaya disiplin. Pancen apa-apa iku kudu dikerasi kok. Ora. Iya. Ora dikerasi ora jalan. Iya. Dikerasi kok. Kerasi wae aku ngene iki. Iya. Nek jenengan ora keras anak keras ya ora patut. Patut wae. Saiki arep tak patut-patutke. Ora bojone wae wedi kok. Ora iso.